Oke. Yuk monggo. Dulur-dulur saking Bintang Gereja. Suraputu dicantum semonggo katur. Bapak-bapaknya juga yuk gabung bersama ibu-ibu, monggo ayo. Sepisan ketemu. Kenapa? Oh nggak mau, katanya gara-gara Dari bapak-bapaknya gantian nanti ibu-ibunya. anggota hati rintan siang darah kinur benci waraga Mbak Fitri undang rasa atau metes sing kampung lirku ya isa para bisa lulus kaya hatimu suikan Jagur ke Blumbang. Oke, bapak-bapak, ini bapak siapa tadi ya? Oh, Mas Dul Komit. Mas Dulu Komit ya. Kuping. Iya, ganteng men Mas Dul. Iya no. Yo sabodo. Sabtu pandit berangkat sing sirahmu katyoke sihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal Matur baru Bapak luar biasa. Terima kasih Pak. Bintang Gereja. Oh, terima kasih Bapak. Yo. Oke, terima kasih. Neno neno neno. Iki lagu pot terapi toh ijan. Bariki Olahraga bapak-bapak malam yang nggak apa-apa Pak, semangat yo. Sabtu pandita Garap DJ Mas. Bintang Gereja.
Mas Dul Kemit. Lanjut Mas. Tetap lancar Mas. Oh, lancar. Oke baik, cairin terus biar lancar. Yo. Sabda pandita rakon mrih sliramu radyo sisihanku Widi antemil. mugi Gusti tresnaku benar wong mati sekali lagi Rio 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 Kacamata apa Mas? Sohan Sekop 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 sekop. Nono ne nono nono ne nono. Tak gendong ada ibu bang, tak gendong segur ke jurang, tak gendong kemana-mana. Mas Dul Kemit. Ala kadir dir, ala kadir dir, ala kadir dir. Oke, nanti habis ini Pak Daryanto yang punya hajat mau nyanyi. Oke. Matur sembah nuwun bos-bosku luar biasa. Pentol-pentol goyang ya Bu. Buat yang lagi ngidam ya. Terima kasih Bunda. Bunda. Cak ayu, bojoku sing ayu dewe, dewe dewe dewe. Kitang rene opo to sing mbok pilih, kendang tak turuti. Sing kepingene, sing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Aku pengen pentol, sing ono endonge. Aku pengen
suwun Bunda. Hei wong ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dhewe dhewe dhewe, entang rene yo. Apa to sing mbok pengini? Dan tak turuti. Sing tapi ngene, sing gampang-gampang. Janji kudu keturutan. Aku pengen pentol, sing ono endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol, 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 pentol endok, sing ono emine. Kowe pengen pentol. Sing ono endoke, Kowe pengen pentol. sing double endoke. Kowe pengen Pentol, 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 pentol endok, sing ono emine. bintang desa. Yeah. Terima kasih Bunda. Goyang lagi, goyang, masih. Bisa nyanyi? Ku matang-matang lelungulan, bendino nangis sarene nisam. Panggilanku keturutan, iki nyidam apa kesempatan. Hey, go! Iki ngono perbuatanmu mas, Piye, Dek? wetengku jinggo kawene kamu. Ku kayu guru, nanti kau mengko kowe nasu. Motor meledak. Rio, Bunda-bunda. Desa ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dhewe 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 dhewe, nang rene yo. Apa to sing mbok pingini? Kendang tak turuti. Sing tapi ngene, Apa, Dek? sing gampang-gampang. Apa? Janji kudu Tak keturutan. Yeah. Aku pengen pentol, sing ono endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol, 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 pentol endok, sing ono emine. Kowe pengen mentok-tok-tok. Ono endoke, Kowe pengen mentok-tok-tok. sing double endoke. Kowe pengen mentok. Pentol, pentol, pentol endok, sing ono emine. Aku pengen pentol, sing ono endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol, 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 pentol endok, sing ono emine. Oh, ah, oh, eh. Oke, apa lanjutannya tadi? Rondo kempling jadi. Tadi ada duda. Salalala. Matur suwun. Ini yang lain mana?
mampu nyanyi jam sebelum monggo. Ayo. Ayo. No, neng. Yuk yang punya jam belum? Penasaran opo yo tenan kowe dodolan pangan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Dari Teh Kampul keluarga besar dari Seragen monggo bersama ibu-ibu gaul. Iso tak pangan saturunge turu kaya wong sing ngidam dalem wulan aku iki sing ngidam jemblemu saku pongo tek kutuku larang duit wani dodolan mutu aku ngidam jemblemu dek Jemblem sing ngerti mas jemblem sing kuwi dek sing kuwi ngerti mas masa ora ngerti dik pancen ra ngerti kaya aja bingungi jemblem sing gempol kuwi ayo yo Oke, baik go. Penasaran opo yo tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo sweger tenan mas kuwi pancen bener mas tapi mung kare siji jenenge jemblem super tak eman-eman masih yo padha ngiler jemblem super masih yo padha ngiler
Randuwe duit wani dodol luntu aku nyidam jam-jam mudik jam-jam sing kuwi rusuh Inul karo Bambang rusuh ra ngerti dik jam-jam sing mbok bakam kowe aku ngidam jam-jam mudik jam-jam sing kuwi dik mosok ra ngerti dik jam-jam sing mbok gembol kowe yuk ayo ayo panitia yang masuk ini lagu penghabisan ini bareng-bareng Pak Iku bareng-bareng coba ayo panitia ke depan satu dua lagi kita kumpul ya panitia ke depan karena waktunya udah malam. Iya, kanan, kiri, kanan, kiri. Ku coba melempar manggis, manggisku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadisku lamar candaku dapat zamane dan wong tua rapi perawane yen wangi nangis wae amarga wedi karo manuke cecak rawa dhuwur buntute sing akeh ulune nek digoyang set enake ayo Pak Inu, dua lagu lagi ya. Ku coba melempar manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadisku lamar, aku dapat. Cecak rawa dawa buntute sing akeh ulune yang digoyang ser aduh enak iya. Ibu terima kasih. Oh tinggal ngetresnan ya. Yang maju
dapat. Bengi